ana ing dusun tepus kene bisa kasebatan apa kang dadi sediane. Rabi meneh. Iki nggon babakan pewayanganku ora kemudu aku asline. Genti dalang ya ora apa-apa. Aku tak dolan mrene. Aku nggon gawa dalang awan mesti payu dhewe. Lah iki aku mengarep takon karo dukuhe iki. Udu dukuhe Pak Timbul ning dukuhe sing ngendang iki ya dukuh. Ya dalang. Apa ora wis sebodo? Kuyaga pinter, ngendang pinter, apa-apa pinter. Isih dukuh ya. Wah, wis keluargane guyub rukun padha wae kek anake lanang ya dalang kuwi. Anu wae, aku nek aku iso aku ning arep njajal aku. Sing drama njajal. Jajal. Cek lu sih. Wah, gayane. Ayo. Kedep tasma aku nyawan selendang biru. Ibu Waranggana ya kusap karo. Nah. Kanca-kanca. Siji, loro, telu. Selendang biru. Tetap ono janjimu selendang Mengko yen to wis selendang biru dipayokke. Tutuke, Bu.
selendang biru among enaki ati noratakan batin setiamu Selendang biru tetep ono janjimu yuk biru Wah Petro ngremi metu jebul grenggang glengkeng di. Kamu tak ampiri ora ono. Tak ampiri ming ono Mbak Ayu aku. Mlaku-mlaku nang kene iki. Mongko ya iso nututi. Wah aku ora ketebang mau nututi akeh. Maem. Oh. Bagong nututi aku mongko. Heeh, weruh aku yo alah wis. Petro ora tak tututi kok ndak malah blenjani meneh. Loh. Babakan opo? Lah aku iki rak disinian karo aku to. Malah mung dicilan 50 iki. Ya 50 kae karo aku ya butuh kok ya. Kok dengare jajal kok kirimane iki akeh lho kowe kita andani. Mung kon anakmu kon sekolah itu oleh angel. Akan tak gowong keslote. Ayo dadi entek-entekan aku ya sepurane karo kepiye meneh lah. Pancen kudune kaya ngono kuwi. Golek lakon. Wah iya. Nek boyo tuh minta sing kaya ngono kuwi ya disuda ya. Mergane nek jenenge nggon judi iki ora ono judi kok sugih iki ora ono. Malah sogo mentek-entekan dadi ilang-ilang. Oh, aku jan meh wae montor wae tak dol. Tak dol kan ngono wis. Aku nekat aku. Kok kaya frustasi to kowe. Oh, aku sepuluh aku nyerahi karo Elina ora iso blas. Ya ora iso konsentrasi, ora iso blas. Makane nek aku ngono kuwi ngeslot ku mau ki ben kita iki ana wae ngono. Arep tuku Nmax tuku apa. Ben kita merwiro, ben melu aku karepe ngono. Nah, asline ora babakan kuwi ya, Kok. Jenenge wong wedok tekan ngendi kae iki siji. Mbok tampangmu ki bedake. Mbok sing resik ngono lho karo iki. Ana cara kulitmu ireng ngene iki kon piye? Yo gol babakan terserah wong ngamu ki ora mung karo pengedrame iki ora ndake percaya aku to. Kudu sing luwih tuwa, sing migunani, mergane apa meneping rasa lan majuning pamikir ki ora mung sak barakamu. Kudu sing mudak. Nggo gawe gulang rasa siji srawungamu apa wong tuwa apa kiai sak piturute. Apa srawungamu mung karo wayah. Karang sing asik nek ngono.
Lah kok iku ya ngopo nang kono? Aku yo nang kono kuwi ngopi yo ngomong-ngomongan ngono. Kok uripe awake dhewe kok ngene ya ri. Wis rasane bone bakung nang kene wae. Modar nang kene wae. Iso-iso ya, Truk. Ya. Wawas kowe jadi kowe. Ya atong nggo apa? Wes wae tunggusak. Oh iya. Aku ming manut wae. Wong aku dadi wong tuwa iki kurangane apa karo bocah-bocah ora jeneng. Wis saiki ngene gandeng weyahene arep dolanan sing suwe ya wektu entek kok ndak malah nundang-numbrang iki mau karo iku ngomong-ngomongane sasar susul. Mosok yahene kok wis jam 3 setengah 3 wis. Mongko biasane goro-goro ki jam 1. Bubar saiki wae yuk. Wis bakul wae, kayak nembang kok Kang Gareng wis iku bar kuwi kek. Ngadep ngene ngasane kyaine. Oh iya. Dolanan kok arep gending dolanan wae. Dolanan. Aku pamane dadi guru kae nang di murid kaya kowe iki ora sudi. Prai kenceng ah. Yo sia-sia kaya apian karo kowe ya. Ora ana wong loro kuwi ora rame. Ora ya, serius. Mulane nggon muni prai kene kok dolan wegah aku saiki. Mergane aku rumasane wong tuwa, dadi aku nek nyrawung karo bocah-bocah kok. Oh, kuwi serawungane apik lho. Serawungamu karo sing ngedram kuwi adoh tak kandhani. Wong seni-seni ngendi wae dikenali wis. Sesepuh dikenali kok kurang-kurangane apa. Ora wong blubut. Ora desin iki apa yo ngono kuwi. Pelok wis Gareng ku ya. Hah? Oh, Lintang Asmara ya. Lintang Asmara ya, wis jajal tak ngono. Iku bar ku ya kowe ya kok ya. Mumpung ana kesempatan bengi iki ya disawang sing sak tenan-tenane. Aja ditilapake.
loncat bajing wale. Bajing loncat. Oh iya Ning. Loh, bajing loncat. Aku kuwi jurus apa-apa. Oh. Bingung aku tak bisa. Kuwi jurus apa jaran mental. Aku apa ngemis. Reko-reko wae. Yuk, lanjut, ayo. Wih, oh iya. Tuan tengah hati ngadem ning ngasane bapak.
Sumalika menapa den penggalihaken dene panjenengan kok sajak wonten perkawis mbok kula aturi tinarbuka Pak. Bapak ketok ana wigati. Ngerti karo ngerti kowe kok. Aku ngerti aku. Nah, mergane apa kok bapak ketok susah? Bapak ki wis ora dibojo to. Dadi ana kepengin nikah meneh. Ora sudi. Aku wis dadi pendhita. Mergo nikahe pendhita pancen ya kahanan. Libloko suta. Ana apa to, Pak? Ngene ya dole. Kaya aku lan kowe kabeh, bapak ki sawetara ora sowan ana ing negara Ngamato. Jalen aku krungu yen to bendaramu lan momongamu kuwi saiki ana ing Ngastina. Ewa semono senajan to aku ora sowan, nanging kok aku ngimpi sing kurang prayoga mbok menawa kowe iso mbabarake impenku mau ki werdine apa? Ya kabeh dinan gunantung marang dina lan wayah. Dinane aku lali nanging aku rumangsa pancen yen to ana ing padukuhan kene kaya sinaputing mendung satemah ana banjir bandang. Oh, ana banjir. Kuwi apa wedine? Banjir bandang kuwi yen saka pamikirku bakal adem ayem. Banyune butek durung disaring. Aku keli ngandhake yen to anger. Monggo aku iso gojan banjur iso mentas donge rasa mentas. Amarga yen to kowe mentas, wingko ora duwe rejeki. Kleru. Oh, cuma kleru to? Kleru. Apa itu iso babarke apa ora? Apa wedine impenku? Ora ya, Pak. Ora ngerti ora anakku centuk. Bodho kabeh. Apa meneh Bagong kae wis ra ngandel aku nek kon melik pikire. Meh. Elek yo anakmu, ora yo anakmu. Ora usah gedabrus. Nek perdi bapak kira-kira kepiye, Pak? Yen sekara mangsaku senajan to sak dang sak penginan. Sak kedeping netra mripat paribasan aku bakal nampa bebaya. Ning bebaya iku tundhone bakal nampa pepadang. Ning aku ora ngerti apa maknane kuwi ra ngono. Oh, ngono. Ya wis Pak ngene wae, minuwun karo ingkang mumping dumadi ing mawasa. Ayo to, Truk. Ngono kuwi, Pak. Kebak pangdonga ya muga-muga kahanan iki bisa pepadang aja nganti nempuh marang Bapak. Oh, Pak, mulane nek pamane kula nganti cilaka, nganti ilang ora ana sing tak jaluki, Pak. Ya, nek tak ngemis wae. Oh ya yen kaya mengkono ya ayo. Sak bisa-bisane sak kapercayamu minurung kangge dumati. Muga-muga kana ninggal tumuli pepadang lan ora ana apa-apa ing nempuh karo bapak mengkono, Pak. Sumalika den prayitna semure seka balik ngilang ana lintang Bima Sekti. Sinten ingkang jumangkah wonten padukuhan kabolotan Rakaya Raden Werkudara kagem muhaku ingkang sowan.
Pak Ndara Werkudara. Heeh kok sajake sumengko terus bukti bali kotak. Kurang prayoga mengkono. Menika kados Ndara Werkudara. Ngaturaken kesugengan, Gus. Ya nampa pangestumu. Dipol kakekku ora ana siji apa nggih saka. Ngaturaken pangpekti kula kunjuk, Gus. Ya ngono lho garing. Tak tampa. Ngaturaken bekti kula kunjuk Gus Ndara Werkudara. Ya Petro. Tak tampa kanthi bungahing pamikirku. Tak tampa. Omahku tok disiki. Kejawi saking menika Gus menapa ingkang dados dalunaning kalih kok kadingaren panjenengan ngantos darang-darang wenten padukuhan Karang Kabolotan. Sumurba kagilemu. Yen aku iki mau saka negara Ngastina nggih. Muli dawuh marang Bapa guruku ing pengajap kinarya seksi kudu tak boyong ning negara Ngastina. Lah kok seksi menapa? Masrahke marang negara Ngastina oleh Pandhawa senajan to sigar semangka ananging digagalake perang Baratayuda. Ingkang baku jrideng kakangku lan kagilemu kinarya seksi. Kula niku namung cilik. Paribasan tinggu dingklik ongklak-angklik. Kejengkang nganti minggu iki rek. Nanging yen to perkawis menika kula kok kaya-kaya mboten wonten ginanipun. Kathah para sesepuh lan bini sepuh. Wose kagilemu gelem tak boyong apa ora? Yen ora gelem tak boyong aja takon dosa apa kelakon. Taudo paripeksa. Ati suruhi ra reng rasa. Udur. Kowe arep ngopo? Wis. Aku dhewe anakmu sing barep tak wangsulani. Lah mengko nek ana apa-apa wis ora apa-apa. Sing baku aku mbelani karo bapak yen bapak ora kersa kok disuruh do paripeksa. Ora ngono kuwi iki. Iya, ngopi-ngopi nang mburi. Wis ngono. Kuwi ana sirah kuwi dipangan kuwi. Men gari balung tok iki kretahi wae. Semangkean kuwi temen dadi wong gagah. Arep ngempit. Ngempit sapa iki aku? Ana Bonolo Garing, sampeyan iku dos pundi? Panjenenganku bakal gedusang-dusang wani kaliyan bapak. Bapak niku dadi pamonging panjenengan nganti tumurun trah tumrah. Ingkang Rama Pandu ngantos dumugi samangke. Mboten nate mbung utang mboten nate. Mboten nate ngantos tumindak kingkang kurang prayogi. Kowe iki nek rasa ngomong rasa ngomong. Ming meta-meta. Wis men kowe iki, aku cek nesu. Sampeyan niku kados pundi dimomong reka-reka. Kula niku dadi momonge Peket Pandhawa niku mboten wonten undake. Lho, kowe iki ngopo? Lho, nesu. Kula niki makke mripat kula niku meneng kaliyan sampeyan. Lah kok manike nang pinggir. Welah. Manik sing ati-ati niku aja nganti ketabrak. Iki guyon apa tenan bakal ngangkai marang kagilem. Lho kula tenanan kula niku anak lanang. Ayo ta, Tru. Mbuh aku ora ngerti ya. Ya lah, Gong. Wis aku ora krungu kok. Waduh, ora ono sing ngewangi iki kok. Wis kebacut e.
Mulane kowe iki wong cilik mrengkil ngono kuwi mbok ya delok-delok. Jal Ndara Werkudara kuwi gagah kaya ngono, kowe iki cilik ngono. Hadi penyawetengmu mececet e. Arep semangkean mbok kowe iki wis rasa mendeles ngono kuwi. Cuma dadi dalange gayane. Ora sadhe pomong kok. Yen pancen kowe kuwi marang bapakmu ya kagilemu apa kelakon tak ida-idapun. Tekat-tekatan. Rawe ngantos malam-malam putung batik kula kuwi. Wah ampun ngantos panjenengan boyong kaleng bapak. Yen kowe wani kelakon tak tegeli mboten napa-napa tegeli. Diwangi yo to mang aku. Wis ora. Ojo takut dosa, apa kelakon aku. Temang tegel kali lu. Ida-ida. Iki garing nek ora ditulungi dadi lan matine iki. Men campur kejel ngono kok wis. Dienggo apa wong kok ngono kae. Ya ora ngono kae iki sedulur mutu mbok kepiye wae. Mergane apa mbelani bapak. Bapak wis ora kersa diboyong ana negara Ngastina barang wis ngerti. Wis ngawulingani pangulane rasa yen bahkan napa kacitakan. Ayo direbut Kang Gareng. Alah aku ki lemes aku tenan. Wis kowe wae, kowe iki nek ora tresno karo Kang Gareng kuwi cilaka lho. Kakangmu tuwa lho. Bapak ora ono dadi gentine wong tuwa. Oh iya wis lah. Anu ono kira-kira kok gawe mumet-mumet. Ya tak antem botol gundulmu ya mumet. Ora ngaku ki ora ngono ki ora jan mentalku cilik ya. Wis payah nek koyo ngono. Kowe saka mburi apa saka ngarep? Engko wis saka mburi, rebutan Kang Gareng nek pamane saka ngarep, engko Gareng tak rebutan. Ya aku tak mburi wae. Kowe yang tak ayoni, ku Kang Gareng wal saka sikile Ndara Werkudara rebut ya ben aku tidak ora apa-apa. Oh iya. Aku gelem wae. Engko nek pamane engko ora iso rebut kepiye kudu iso rebut iman-iman. Generasi ya, generasi kulon progo aja. Senajan to rasa suruh ning pokoke tetep generasi progo. Oh iya. Ayo terus rebut yo yo. Wani karo Werkudara bakal mati. Sabar nggih Gus, sabar Petruk. Aku rebutan Petruk. Aku monggo aku nek kon ninggalke Rina ra iso Petruk. Modal sik ora apa. Niki ngeten nggih Gus. Mbok kula duwe enget. Senajan kados pundi Kang Gareng kula Bapak Semar lan Bagong niku dados pamonge panjenengan. Nganti drewangi prihatin nganti mboten wonten undhakipun anggenipun gesang wonten Pertapada. Tetep kula niku ngoten iki.
Babakan dhuwit boten kula perintahkan. Nanging saged tresna dumateng panjenengan. Boleh muncul berarti wis telu gak cepet. Kudu aku selamat cetet. Ora iso. Wani karo aku kudu dongeng pati. Lu mangke piye? Panjenengan yen tega kaliyan garing sami kemawon tega kaliyan Petro. Kuwi arep opo? Mrene aku tak ida-ida sisan. Waduh. Bakong siap burung ya. Gong, wis siap belum, Gong? Anu, sik aku tak pipis sithik. Oh iya. Wis lho, Gong. Wis. Nek sampeyan mboten ketukaran Kang Garing, mangke panjenengan kula tegel karo sampeyan wis. Yen pancen kowe arep garing, ayo. Arep puter garing, mangke rada pane petok. Daidak karo Ndara Werkudara. Aku dipiloro karo Ndara Werkudara. Lah kowe mengkon ngrebut garing kok ya ora iso. Nganu terus garing nggon menata lebut utawa tak colong iki tret. Guru-guru ngajar karo kowe tak lebut tret. Sing cepet. Oh ya. Wis ora mikirke babiku pokoke langsung kok nek pamane ganti jambak ra apa-apa. Oh ya. Arep ngopo kowe? Ajenganmu yang kebut gareng iso nglangkai arepmu. Iso ngalahke Werkudara karepmu. Ora apa to, Rek? Rek. Wah. Selama itu aku. Nanti sarunge teles kok ngono iki. Wis cetha wis cetet tenan iki. Aku ki ngapet Petro. Oh iya. Menawi dengan tega kalian garek tenanan iki. Kula tegeli ida-ida. Matur nuwun ya, Kang. Aku nek rame mesake karo kowe tenan. Gusti aset kulon progo nganti mecetet mesake. Oh iya, kok esuk aku di rezeki ya tak kei ya, Rek. Kowe anggae aku kan kaya apa to kowe iki. Wong urip wae wis rekoso kok ngono. Wis kono gawe mundur. Bali nanti lho. Bapak tunggu. Oh iya, wong kari mangsa padha. Mesake kok wong ngeyel. Gong, hati-hati.
Kundara Werkudara bakal golek kowe to. Aduh mati ya. Saking ngene wae engko tak godane engko nek ngoyak kowe engko tak teblek saka mburi engko lak ngoyak aku engko nek pamane aku ngoyak aku Ndara Werkudara kowe sing neblek. Oh iya. Kowe aja nganti siji lan siji kecekel. Oh iya. Aku manut wae iki Ndara Werkudara wis cerak. Munggari mangsa bodho engko tak ewang-ewang. Oh iya. Baguna tidak. Nggone aku ngoyak aku Ndara Werkudara dijawil dirubeda malah saiki balek wis cilaka wis moko waduh doyak Bagong nanti ku kecekel udet-udet walah yo ngalah wis ora nyegur sawah repot iki aku wis arep nanti Bagong alah kok yo nututi to ya wis. Nantimu Bagong. Kita ya nang kene nyeblok-nyeblok. Kok ilang. Iki kok ana sarung nang kene. Iki sarunge Bagong apa utuh? Junjung germuri Bagong aja takon dosa. Udet-udet. Plupuk. Aman. Keblok. Kamu muni jare kok muni bebarengan kok anu saya ya. Aku ngger muni ngoyak-oyak ngono ki mah memeng. Untung aku ki urip nek mulai didai-dai utawa diudet-udet ayo almarhum aku. Lah kok iso slamet mau. Ngerti yo jajal aku doyak karo Ndara Werkudara. Lha ku mulai nganti wong ngeciput wis Ndara jeluk ngoyak aku. Dilarang sawah sok ono ngecemeke no banyune aku langsung nyegurku cuwok. Ndara Werkudara yo nyegur yuk. Wis ora duwe ati tak menir atiku. Banding aku napasku wis melet-melet. Aku langsung depis langsung jungkel. Oh ngono ku mau dadi aku wis ora ngrasa aku ngampet tambekan aku ndelusuk ning sarungku ketok. Yuk selamat ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa kepiye? Wong kono wah iki Bagong ngono endi ngono kuwi ya. Iki kok ana sarung nang kene. Sarunge sapa iki? Tak junjung ngono Bagong ngati-ati. Udet-udet bayangin. Kok muni udet-udet ngono kuwi aku waduh serante ati aduh Gusti paling ora welas. Duh Gusti mari panjang umur, gak dijunjung dilalahi, tak syukuri. Aku wetengku mules mergo anyes to, masuk angin. Glupuk. Apa soalnya kok ngono aneh jenenge sarung nang banyu mesti ngono kuwi. Dari Ndara Werkudara sak ampu-ampu sak gagah-gagahe sak digdayane kalahe karo entut. Ya ora. Wis iki adewe nyare bapak wae aja nganti diayoni Ndara Werkudara dijak mlayu.
Alah terus batu teles. Kok dayoni tekan kapan dayan kuwi bebarengan awake dhewe mesti iso ya. Anu wae saking cerai bapak kepiye prayogane. Oh iya. Kepiye wong Kudara? Iso mboyong karo Semar Badranaya apa ora? Dos pundi Kang Mas? Wah. Aku bisa ketemu karo Kaki Dewa. Ananging berguguk ora gelem tak boyong negara Ngastina. Oh semono aku nganti gerak-kleru karo Gareng. Mekaten mengkono kuwirang aku ing atase Werkudara minggu wae dolanan para kawan. Mung gari mangsa bodho aku trima kalah. Sarana kula wonten paring dawuh mung gari mangsa bodho yen to pancen ngono iso diboyong syukur nek ora dipateni ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu paman sing ati-ati.